mohon matur wonten kalipun pamaksanipun namung wekdal sopan semangke wonten kiranipun langkung-langkung pinanggih lepas saestu sadayanipun yen pamuntun iki sakjatinipun wonten atur ingkang sepisan Ibu Adi Mulyadi Dayasa Putra nipun ngambal atur ngatakan pamaksya wilujeng ngawi rahipun pamaksanipun ingkang kaping kalihipun sak ngaturaken ageng matur ing tanpa pamit dening Bapak Sedaya sampun kepareng minangkane menapa ingkang dados atur undanganipun. Pramila Ibu Adi Mulyati Sohonggang Putra ngaturi dumateng Bapak Sanipun ingkang sepisan kasemun tamen sungguh pamuji sanipun ingkang kaping kalihipun disuwun bantuanipun supados maosaken surah Yasin ingkang kalajengaken ing samangke maos puji dzikir tahlil menggawe kadosipun minangka kagem ngintun pandonga dumateng rususipun almarhum Bapak Hasan Sulaiman. Ingkang menika mugi-mugi kula panjenengan sedaya ing samangke saged ngersakaken kanthi saya lan wilujeng. Ingkang menika wasan puji dzikir kawitan kanthi wasilah Allah hadinah suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Wa daribalahum masyarakat
kiltum wa antum qaumun musrifun wa Yeah.
yu'minun wa ma lahum min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha muridin wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakum Allah qala inna kafaru lilladzina amanu annudimu man lau yasya'ullah adama in antum illa bidalalim mubin wa yaquluna man ahadal wa'adu in kuntum sadiqin ma yanjuru Amen.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ajwajihi wa awladihi wa duriyatihi sayyidun lillahum al-fatiha. A'udhu billahi minas shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Suma ila hadrati ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wa syuhada'i wa salihin wa sahabatin wa tabi'in wal ulama'il amilin wal musannifin al mukhlisin wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani Syekhun lillahumul fatiha. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Suma ila ruhi almarhum Bapak Hasan Sulaiman sayyidillahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.